Jaka Gintung nok Wanawati lamun Rama orang upai weruh kelawan Jaka Gintung ya tekang kapan baik ora bakal amprok ora bakal kepeduk kelawan Sutaya. Matur kesuwun. Ya salah Kakang Pangeran Kober orang upai keterangan karo keturunan mah udah kini kepuati wasaki pada pengen nuju ning pekandangan. Nah hari ini pekandangan tekang kapan bae Wanoraksa ora bakal amprok sabenere ya. Ora bakal amprok Ya bisa nih ora bakal amprok karo Angger Sutajaya Mas priwet. nah ning lebakian aku setan Kober bakal njelasaken keberadaane Sutaya. Ya Lamun pengen weruh Suta saiki ana ning Kali Pasung ya. ananing Kali Pasung Kakang. Ya Lah semono gua punten bisane sampean pisah karo Angger Sutajaya Mas sing biasane Kakang Pangeran Kober ki ora adoh-adoh sing wingkinge Suta saking petal-petalan kulantarane apa? ning lebakian menurut saya kita uga perasaan pada kelawan sir. Mamaku ya di mimiku waruduwur angadon ya kedingkan ditempangi mas tok teludi mas rasi minangka bos pandot dewek pemeng aisa geding sarang mas kudino kiput lopai dedet siyo sing Kok kenang apa ning waktu kian Suta nganti ninggalaken setan Kober ning lebakian aku ora weruh masalah apakah wis ora seneng kelawan aku konon Oh, berarti sampean kepada korban perasaan konon ning lebakian ya. wis aja dilanjutaken. Wis kiba mengkenen Jaka Gintung lawan Sendok Wanawati tentu desi loro wis ora sabar ya pengen amprok kepetuk lawan Suta yen aja kesuwen ning panggonan Rama tinggalaken panggonan Rama uga Wanaraksa Gula Kakang. yen titip kelawan sirana kita ya Ya aja dosa prodo lawan anak kita pasti tek jaga mangsa wurungan. sira terus kawalan anak kita Jaka Gintung supaya ketemu kelawan Suta mung semono amanae aku ya. Mamaku ya di mimiku waruduwur mama tuan rumah minang kasih mirangakan ibu tuan rumah geding bunda hajan unang mamayanti geding kangku waro mas Udin bunda Reni mas pengantin ibu tuan rumah mamaku tuan rumah minangkan bapak Jio kang ditembangi mas tok teludi mas kudine geding nokiput ada nubun dari ini mas kakang absori geding
ditinggal kali Mas Rasim. Miming Aisyah bos pondit, Miming Aisyah adoni, wong becik pasti ketitik, wong anak pasti ketar. Pripun paman? Iya Jung, jaga gintung krungu mau kan omongane wong ngetuamu Kakang Pangeran Kober. Krungu paman. Krungu ya nak Wanawati. Krungu paman. Ginggi batal mengpekandangan kunok aja sida. Ora sida. Ya kakangmu Sutajaya Mas orang anak ning pekandangan. Lakaning pekandangan. Lakaning pekandangan. Wonge anak ning Kali Pasung. Mimi dan dino kopi hongkongas Mas Gerie gede. Malah sekian ki Kakang Ira Sutajaya Mas ki lagi babat alas gebang. Oh, ki wong tuamu Pangeran Kober sing biasa ora ado-ado, sing wingkinge Pangeran Sutajaya Mas cek tampan anak kacung sing gawa. Ora ilok berarti temen ya paman ning Ya. pun. Berarti tujuannya ngalihin. Mamaku ya di mimiku warudur. Doni Mas Rasim Mimi Aisyah bos bandot. Opae siyo. Ya wis. Kapan waktune teka ning bantaran Kali Pasung paman? Ger, jaga Bulan gintung, ndok Wanawati Kula paman. luwi cepet, luwi becik. Bok menawa sedulur tuamu Sutajaya Mas butuh bantuan. Yuh, Oke, paman. aja kesuwen ning tempat kian, ning bandaran Pengawan Sinung. Yuk, jake buru-buru tekaning Kali Pasung, rewang bantu totor alas gebang. Ayo paman, ayo, aja ayo. kesuwen bebarengan ya Ayo, paman. nak, Sekaru kiri gambar waktu welan pisan. Welan pisan. Kajak kaca. Najan ing lari mau kiri masuk dino kiput. Mamaku Yadi, mamaku warudur. Gandra wisara rawe kuning kembange, temane kepatiwasa, nakalane sing bisa. Serangkang atapos etsanada Mamat Sumrias Aramat Korea saking Cigarukan Subang Aramanto Mas Kudine gede kaya danu sing duwe Korea kang ditembangi.
gede mamaku kaciudi Bunda Haja nunung sing ana ning Dubai sing irangaken Den Mas Arya arep pirang wulan maning arep pirang taun maning menening kesepuhan ki hari jare kula mah paman pati pamenang ya wis ayu tinggal balik maning bae ning Mataram madane kesepuhan kesampean kila kagunane Mama Denis aturaken matur kesuwun Mama Denis matur kesuwun apa orang ngerasa tak sampean ki apa pura-pura beli ngerti sampean melu sedulur tua meneng ananing kesepuan kayak kepetik orang kewilang sampean kayak ngemis-ngemis isin wirang Den Mas Arya Mama tuan rumah Mas pengantene gede no pengantin ajae deno Bunda deno paman kula Den Mas hari harapan ngomong isin Arya loh lamun arep petek ungkapaken rasa lan perasaan atine Mas Arya Kiwira oke turu pribasane ning emper-emper nah kadang-kadang ning tajuk bakal sepian ning musola iya ning jodol-jodol kadang-kadang pengikin lagi sore wis berpikir Angadoni kang ditembangi Masudin nok ipotek gede kanggo turu ning pengikian tak rancang lagi awan wah ning kuburan kin bagus keramikan lulu aduh ya cedek pikir sampeanku tutu mono jalan are Den Mas Arya lantas kitane kudu priwen ini paman keceluk sedulur tuane Den Mas Arya kaya Ratu Gamblok tepung dari siji Bunda Haja nunung sing ana ning Dubai kang kuwarung ketepung dari siji kelawan Gusti Penembahan Ratu minaka wong nomor siji ana ning kesepuan ya masa sedulur tuane sampean orang bijaksana pategel si dadi sedulur tua deleng adi ambiang-ambiangan bener ya yuka blok enake dewek awak betu gede nih Mama Denis Mas Giri Mas Dokter Ludi bokat ku hari paman mah sedulur tuane Mas Arya dikawin Gusti Penembahan Ratuku dia tadi elang ta dadi pinangeran ta boro-boro dadi elang boro-boro dadi pinangeran dadi marbot gak beli ya banget sedulur tuane Mas Arya ku bener paman jare ka wong beduluran ka tega ning warase ora tega ning larane nah tega ning larane ora tega ning patine Keman
mane wong seduran tegane para surat tegane larane ning larane barang anu kenyataane Yayu Ratu Gamblok ora sesuai kelawan realita lan kenyataan. Nah, seneng dewek bae, bahagia dewek bae, mangan wareg dewek bae, orang mikiri sedulur nom kayak apa. aja maning sira-siraan kita sing sawedel sing sausus kelalen Yayu. Sedulur tua mah mangan enak. mama tuan rumah ibu tuan rumah mas pengantin oh pengantin opai dede cio mas udini Ya boka dari jare paman, pati pamenang. Dan Mas Arya yang ngobrol kelawan sedulur tua Ratu Gamblok jaluk tanah ta, jaluk bagian ta. Lamun dituruti jaluk tanah, sekalian jaluk surat-surat tertulis didol oli modal sampean. Nah, jadi kita jaluk warisan Yayu. Yang ke Kongkon sebidang tanah ning Lebakuan. oh, Di sertifikat. nah Harapan tanah PU. iya Harapan tanah wakaf. tanah apa baik Bagawis di sertifikat didol. sah berarti didol oli modal. Bener paman. Biasanya setiap pemerintahan sing berdiri isinya langka wong sejen, langka wong lian. Nah, Ning kana-kana nggih. adine diangkat dadi jertulis. Oh, Mamange diangkat dadi kubu sedulur, diangkat dadi lurah. ponak-ponakane diangkat dadi pejabat kanggo nangiring sing dadi pimpinan. Bener. Sedangkan dirine Mas Arya Oh, Yayu keceluk dadi seorang garwa sultan singgananing Cirebon. Sedangkan kita dewek nah, yang enes kayang kenen yai sinarita kanda-kanda nama paman wirang harita kuduk dibuka makulak apa beli ngata sampean ke? pribesi Ya, naptung rungu sampean ku. Kayak Arem Sari, angrum sari tepung jodoh kelawan suta. Mater ke Arem Sari mah anak angkat. wong sejen dolalen Ada Gusti penambahan ratu mah putu. putune Kanjeng Sinuhun. Yang ke masa sing anak angkat oli bagian sampean si dadi adi orang oli bagian. Wah ya bahaya bakal mengkainin mah ya bahaya Loh, wong sejen oli nyamplunge sampean. kita sing oli damine. Nah, bokat sampean arep menang kelawan menang, arep terserah arep masa bodoh baik. Ya paman mah izin arep balik di Mataram. Ya aja paman perjuanganannya aja sampai mandek di tengah jalan. Kula ki nembe duwe inisiatif setelah oli penjelasan saking sampean kini paman. Maune makula ya indah-indah beli ngarti padahal mau ya beli weru dalane. Oh, Tapi setelah sampean ngupai penjelasan, setelah sampean ngupai keterangan, den Mas Arya nembe tergugah pikirannya, nembe weruh bahwa sanet kita ini dimanfaatkan. nah, Ya bener sampean, kepetik orang kawilang, oke. padahal mah kita kisapa. Loh, Ya ora, ya iya, pada kita pengen dihormati, benar. kita pengen disegani, pengen duweni jabatan, pengen duweni titel, mumpung Yayu lagi dia tadi wong agung. Kayak konon tujuannya paman mah. Aman. Oke. Kin mah langkah selanjutnya bukan sampean sing dari dalan kini. Nah, priben maksudnya sampean kok. Langkah selanjutnya pendapatnya sampean pula kudu kepriben paman. Kudu kepriben. Iya. Ya bener bocah ki buntu pikirannya ki. Ketutup bocah ki pikirannya ki.
Ya satu-satunya jalan sampean yang ngomong. Ning Yayu Gamblok. Nggih. Yuk, kita njaluk jabatan. Jaluk jabatan ta, jaluk bagian tanah ta. Masa orang bijaksana sudah di sedulur tua. Supaya kita ado-ado ninggalakan panggonan niburi Yayu Gamblok ning wilayah Kesultanan Cirebon duwe predikat, duwe nama, Nah, njaluk wilayah. Setelah duwe wilayah, kita dodoki wilayah mau. kayak konon. Aja sampai kayak suta. Nah, Wong sejen baik, oli bagian. oli bagian. Kita maning parek lawan Kakang Sultan. Tadi kapan kini paman? Cuman mangkenen. Riwen. Lamun sampean ngomong dewek nih sedulur tua masa mampu wa. Masa wani harus ketenger. Oh niku. Mulane kula ku paman keder bae sing bengen ki. Uru dewek Yayu. Uru dewek Kakang Sultan. Aja maning kita sebagai ipar, adipe. Iya. Wong-wong terdekat bae angel ketemu kelawan Kakang Sultan. Ya boleh. Sedangkan Yayu Gamblok uru dewek. Wonge alak. Oh, walak. Aja maning karo kita sing dadi dulur, karo wong sejen gak kaya-kayane. Wah, ri ngomong langkah batas ya. Anak dalane anak. Anak Wis dirancang nih paman wis. melalui kembit. Aja. Bokatan hubungi elang. Ora usah. Sekretaris ya siapa sih kan? Nah, sing dadi kepercayaane. Ya, Kayak paman Ageng Geraksan. Ageng Geraksan. Nggih. Jadi menurut sampean kulak nyambat tenagane ning paman Ageng Geraksan. Kayak konon. Kokon teka ngadep ning Gusti Penembahan Ratu. Kongkon ngucapaken kula jaluk wilayah, jaluk bagian. Kayak konon. Cemerlang Dan Mas paman Arya. sampean tuh. Bener-bener paman. Nembe kepikir ide Kang inisiatif, rencana Kang bagus, mudah-mudahan aja sampai anak halangan ning tengahing dalan. Kayak konon Den Mas Arya. Kira-kira kapan waktu deh? Ya langkah dina kang bagus. Iwal dina kiyen gage teka ananing paman Ageng Geraksan. Konon, Sampai ning ulu mongko kula sing bakal ngincangi. kula mah bagendong galungannya lembon. Kita neng hulu Nggih, diatur batur-batur sampean Pak. tanggung jawab kula Den Mas Lur, Arya. tinggal hari ya. Mangka Den. Ulang hulu paman ya. Nggih. Bocah ku gede awake bae. Pikirannya mah buntu. Beli mentok tekan kono. Eling-eling bocah gede kegawan ning dina. Ayo, kabeh Yayi, ajak kesuwen aning tempat kiyen incangi Den Mas Arya. Kayak konon. Mire sampeyan Den Mas Arya aja ketambetan bakal tak sugui pupuh manggalang. Lir kata sang nalendra mangkin sigro niromangso muka abang sineko jajane netrane angolang-ali kumise den puntir-puntir sumbar-sumbar bari amus la waka
Sugi pari wakaji sugi pari soten wakaji sawai amba wakaji ake duwite sugi duit gapai pirang-pirang wakaji anake ayu wakaji anake ayu soten emboke gembleng bapane ganteng wakaji ake anake wakaji ake anake saban bengi jogging bae simbar mata megarening telapukan kelingan kenangi depe mamaku yadi mamaku warudu niniku warudu anjanali mas rasi mekedi mas giri saking pesandrahan tukon nokopi wongko mas giri mimiye dandi kami tembangi mas dokter Udi mas Udin noki putih kedi sempla lempian elwas pantes bisa bagi ayah deno konde deno sing 2925 serengkang lebih gaul kondan lebih gaul mimiku wajah cari di sing nokin sedih sabarilin sabat goyang ajabai megabarin matakan obat kaya tepilah manuk baduri metropenik di kayu tinggi lamon liwiraning di pengene selalu kesanding mas giri pesandrahan plungkon minangkan ising lirangan mas rasi mekedi miming Aisyah pos pandot dewe mamaku yaki mamaku warudur mimiku warudur ketik sing ditembangi serang papai akbar mantan majikan saking Warungkawung minangka sing